Barang bekas sih kumpulin. Mbah. Buang ya kumpulin. Tak kira ora. Ora gelem Pak De yo. Mbah. Iya. Kumpulin sayur-sayur sayur. Loh, gede sini Pak De. Hah? Gede akeh sini. Gede. Ya. Ya oke. Digawe anu, digawe lemet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Isuk iki aku arep ndelok-ndelok kegiatan wong Jawa, salah siji wong Jawa ning Tongar. Ah, dhewe tanggoku ngarep omah. Oke, ayo. Ngapa kek? Wah. Ket mau? Enggak, tak muter aku. Wah, lengkap tandurannya Pak De. Kayak ya kayak ning Jawa ya. Iso kayak latar. Oh, bari. Mangan tebu. Tebu iki, mangan tebu. Iso kayak latar nggonane. Oke, jangan aneh Pak De. Oke, jangan aneh. Nenek neng oma. Nenek neng oma. Oma. Ngapa De? Mbah. Ngapa masak? Aduh samange. Jadi iki salah siji kegiatan tonggoku. Jadi mau leren mangan tebu sik ya Pak De. Iku entuk anu nang ndi? Tampang ndi? Wingi. Dadi Pak De iki benisuk yo ngene iki. Sirsik tanduran. Nanduri janganan. Anggo sandal nang kebon. Hah? Kebon iki anggo sandal. Oh, ora kebone uwake lho. Wis ora tuku-tuku Pak De ya. Kacang duwe, rempah-rempah duwe. Padha Jawa ndi to asline aku? Jawa Tengah. Jawa Tengah ngendi? Kebumen, Karangan Kebumen. Karangan Kebumen. Awak dhewe iki wis suwe kenal ora ngerti lho aku nek Pakde teko Kebumen. Ngertine kok Batu Sangkar. Batu Sangkar. Wong tuane kok Kebumen.
Pada SDM itu ikan orang kumen kapi. Wakak dulur kan? Anak di Bandung ya. Ije sering tilek? Tilek. Awaknya jarang. Dikebuki kencur aja, Pak De. Hah? Ikin ya, enggak? Ini sebelah kene. Ini ubi. Panah titik. Enggak tandur kencur, kencur ya? Kencur kan. Seperti kencur kembangan. Ini lagi mau kemodot. Masa munggah. Uangnya kencur sapi api gede-gede. Kayak jahe. Gila. Lemah api. Lagi lemah-lemah garing kuning. Kaya iki delok empat sar. Kaya ning anu. Ning saman iso e. Iya, ning kene iki kaya apa? Ning Gunung Kidul kae lho, Wonosari. Kono parah meneh. Kono kiri, kono kiri. Iya, daerah kono lah. Kono kiri kan. Kono kiri Tenggalek. Ya tinggal tandus ya. Tandus kape. Ning kene mending. Nggon-ngonan ngene. Sumatera. Pertama masuk apik pasaman. Masuk apik ya. Sumatera Barat ya. Pasaman Mas saya. Iki Pak De iki manggon wong loro karo bojone. Anak-anake wis mentas kabeh. Dadi kegiatan sehari-hari ngene iki. Nandur-nandur, isu. Apa yang bisa ditandur? Kalau kegiatan Nek, kurunggu masak-masak. Wah ya, orang patek tuku Pak De ya? Oleh rapi dia Pak De ya? Omah ya? Tak melakukannya aku Pak De? Aku kelingan kok ning Jawa yo ngene iki. Kita tanduran Lombok. Ono nanas, ono buah naga, jeruk, jambu, pokat. Jadi Pak De iki tonggo omahku. Aku manggon ning mburi omahe. Nah, serampung adus. Yo. Kowe nanding kon nek wong Jawa iki resik-resik padha ya. Mulai mae sapa pokoke ditanduri sik ya. Daerah pokoke sudah mulya. Ah. Mbok-mbok ke serasa agar esok nyapon. Iya ada semai eh. Ya kegiatan mak eh apa saya sapu sih kan sapu ini gak kegiatan. Mak ya ngono kuwi ya. Anggrane ya utek kae.
Lerene nek meriang, nek watuk. Sarapan, Pakde? Nah, aku mau isu-isu wis. Anu kok wis ning ladang lho dene. Keri sele anu. Ini ayam balik. No go. Hah? Apa, Pakde? Mama ya. Nang. Ibu de pitik. Pitik. Wes. Wes tak mengengok. Kakek ra gelem kae tak omong. Wes king nak. Ini hati bapak kini anak wes. Kita ngembang ayam eh. Ini ini bawa anak yang agak limo. Ngapa? Kok jawi kandang. Jalo ayam ayam ini anak eh. Masih gede lah kalau mau ini Bali. Yang jalan dia apa ni tu? Orak kelambi kau ke kandang kok. Dia masih gede, ya orang lah. Ya lah Pakde, aku tak mulai sih. Ya. Iki mau arep sarapan kok Iro. Iro Pakde resik-resik terus. Tak parah nih. Hah? Iya, cabut tenan ya.